sampean to lingguh kok mburi tak delok memal kaya bulus. Kok piye maksudnya? Loh, lah aku ning degek lho jurusan tari le. Loh, Masun gondrong STKW lho itu. Pasti kali DO tak kemelinti. Mangsane iki. Tapi rak minimal kak ngincipi kuliah. Nah, lah aku kula sarjana hukum. paling mboten kula nggih SMA, gitu Mas. Lah kowe kuliah lho le. Lah kene ora rak kuliah ngejat. kita lho. Nyepelekne lho. Wong ayu tresna koki ngarya tamba. Ayo. Mayo, mbok gak nanti. Etika dalam panggung dipakai. Wah, kowe sing apik nembang aku. Nah, ngono lho. Wong ayu. Rasa nyanyi isun elek suaramu gendang ya. Kowe kok ngentahi aku lho, kowe apik lho Mang. Kowe nek mesti tak sugih mesti anu. Kan disoteng karo nyanyi gila nih. Tak kamplengi pisan ngono. Iya tingmu. Kaya ning lak dandan iki mau. Apa? Ora udaan mau. Wedaan aku mesti. Biasane wedaan iki. Terus Tak delok lho kok kene putih lah kok gulni ireng. kaya apa, Bos? Kaya katen bat. Ayo, Bos. Coba sampean. Ayo nang Mang. Backing vokalnya Mas Gondrong nama kula? Oh nyanyi. Oh, Mas Gondrong. Loh, ini dipakai dulu Wis toh. bukan nyanyi. Coba. Wong ayu tresna kinarya tombo susah ning ku sepo bengi iki dening panjenenganipun Denku Bapa Sujana Teguh lan Bapa Katinaga Bapa Sujaga ingkang minangka dadi pandhegan utawa pangarsa ngrawuhke bintang-bintange Kedhiri upamane sapa panjenengane Mbak Niken Sailindri uga Mbak Brigita Ayu Brigita niki nggih saking Kedhiri niku kulon terminal dadi alun-alun niku ngluwon omahe radi pepet gunung ya Nduk niki pun lulus isi jurusan kerawitan mbok ngono Mak dadi wakeh banget bintang saka Kedhiri pancen wahyune gedhe tumrape sinden Kedhiri ngono iya Mak ya diaturke siji baka siji tintingane belok Mas diaturke sik iki andalane Raras Kawriyan nangis sajroning atiku karisma
desa eleku. Yo koplo enek kenong saranan. Nangis sajroning atiku. Wah. Nangis sakjroning Ya Allah temo, mau pun 3 ngrep lho mo. Jenengan kok remen to kalih tembang niki. Or aku kuwi jenenge anu kok no. Kadung cocok ki wong ngono kuwi. Oh, amargi Wong- cocok. Nek kadung seneng ki wong ki nek wis seneng ki rak arepe cara nek HP ke disetel opong ping pira wae lak tetep seneng to. Cocok napa nate anu ditinggal katresnane. Yo. Wah, kowe ki rek mesti aku mesti moyoki karo mong ngono kuwi kok. Nek wong kabeh ki rak mesti ana hubungan karo katresnan. Dadi iki cobane urip. Mara coba saiki aku arep nyuwun tembang karo sampeyan ya. Napa Rama? Tembange sing kepenak. Iki tak suwun dadi ati wae. Ngoten. Dadi ati rotok ya. Siap. Hah? Dadi atin rotok. Apa lek muni ki apa? Nggih dijen rotok tapi dadi ati niku nggih langgam to, Mo. Ya pertama langgam engko bar ki dadi Oh. atin rotok ngono. Iya ampun. Kuwi cara jola-joline jola-joli kretek ngono. Rama walih ro dijen rotok ndinga lho, Mas. Lho yo ngerti kan biyen anak mung bedane kan rotok karo Nah, kretek. lek ngene lho baru Ramaku. Ih, kekinian banget sih. Yo. Kok baru ramaku. Kene jamku ndi kae? Jamku jebule kok mati. Kene jamu gawan rene. Ya, kaya napa? Apa to kae? Iseng kaya ngapa menyatane lakon sene antara gendro kesane malah bangun nanti
kemajuane tembang saiki pancen beda karo biyen ya, Mak. Digarap werna-werna, ana kendang jaipong, ana kendang dangdut, ana kendang sing versine dinretekke. Wah iya. Ndadekke saya apik, saya nyenengke. Iya. Wis diaturke tembang dadi ati iki jane karmane para sepuh. Iya, Pak. Mara coba tak bacutke karo anak wadon sapa upamane. Ya iki Genduk Nandasari. Ya. Genduk Nandasari. Gaya alus dhisik aja lamise nak. Men ora dadi kuciwane para punden para sepuh. Kadang para sepuh kula ngenteni aja lamis Pak Sun. Kula ngenteni sarung jagung Pak Sun. Ora tau muni ya saiki. Kuwi pancen gendingan wayang. Ya kaya napa? Aja lamise nak. Aja sok yampang. Awake rak sehat to? Alhamdulillah, pangestunipun panjenengan kula sehat. Wong ki nadyan to laris ki ya aja banget-banget dadi men radana kamardikane urip. Engko nek esuk sore bengi nampa tanggapan iki ya bener antuk perbiya, antuk wujude dhuwit ning awak kesehatane kudu dijaga ya. Inggih, Rama. Nah kuwi mula iki rak ditimbali dening pepundhene sampeyan. Awake dhewe iki gedene ana tlatah Kutha Kediri lho, Nok. Kowe kudu ngrumangsani to. Nalika semono diawali saka panjenengane Kang Minulya. Oh, kowe durung melu. Nalika panjenengane Bapak Haji Sunata kang wis almarhum, aku nderek bela sungkawa kuwi nanti nimbali tresna banget karo aku ngono. Ngono, Mak. Mula iki banjur tinimbalan dikersake dening Bapak Sujono uga Bapak Katino lan warga masyarakat Kutha Kediri apa sing kok aturke saurarane urun-urun penemu ora ketang klungsu-klungsu watene udu timbang ngrungokne kucing kerah ngono. Luwung ngrungokne swaramu. Ngono, Nok. Nggih. Dadi ra iki ana kantor DPRD. Kantor DPRD Kota Kediri. Nggih. Terus Apa sing kok dongamu ning panjenengane ingkang minangka dadi pangarsana papan kene? Nggih, saya doakan semoga seluruh dewan mampu mengemban amanah sebaik-baiknya. Semoga dapat bermanfaat untuk masyarakat khususnya Kota Kediri. Dapat bekerja sama dengan masyarakat dengan baik, menyampaikan seluruh aspirasi dari masyarakat, mendengar segala keluh kesah dari masyarakat. Ya. Ngono ya nak kudune. Nggih. Dadi jeneng dewan iki rak perwakilan. Dewan nggih. Perwakilan rakyat. Apa Perwakilan bacotno rakyat. tembung mau? Juga saya ucapkan terima kasih khususnya kagem Bapak Sujoko Adi Purwanto lantaranipun panjenengan kula saged kalih Rama Sun saged menggelar pentas wonten dalu menika nggih. Lantaran Pak Joko ugi kula nggih saged kuliah Rama. Wong ngono. Nggih. Dadi lek Muyindan iki mergo saka diparingi Pak Joko nganti tekan iso kuliah. Kowe kuliah ning apa to? Aku ora krungu to. Kula teng UT. UT iki Universitas Terbuka. Nggih, leres. Ning ndi gone kuwi? Teng Malang. Oh, dadi lho. Lah kowe nek Malang tanggapan campur sari mrene piye? Lho, online kok. Wah. Online ta jebule. Dadi ora kok ngekos ning kono terus kuliah ning kono bendina ki. Oh. Universitas Terbuka menika kan fleksibel to Rama. Oh. Dadi saged disambi kalih tanggapan ngeten iki. Ya golek sing ngono-ngono ki penak dadi wektune kena nggo tanggapan ya. Nggih. Merga saka paringe pundenmu ya bapakmu, Bapak Joko Koreng ya kondange rak Joko Koreng. Kuwi bapakmu kowe iso sekolah ki merga ya kuwi Nok. Kowe digedhekke ana kene, kowe digoleke job, mula toleransi menghormati wong tuwa sing tau mbabatke iki penting. Nggih, sing gedhekne kula niku nggih Pak Joko sanes jenengan. Lho. Lah aku rek sing ning ngarep rak ya aku kok iso dudu aku piye to? Lah, duwite. Lah ya lantarane Pak Joko ning aku terus ning sampean ngono lho. Nggih, lah nggih.
Ya mesti jenenge penanggap iki Gusti Alahe wayang ngono. Nggih. Ngono mula saiki diaturke nok mau ana pundutan ngono. Nggih. Kowe mau ana pundutan lestari. Iki upama liyane lagu ki apa kira sing bisa kok aturke? Titip kangen Romo. Titip kangen. Itu ditujukan para bapak dewan. Khusus para dewan. Oh, oke. Ya. Ya, kaya napa? Tembake kaya napa? Saiki coba aku pengen krungu. Ngono. Oh, titip kangen iringane nganggo musik ya, no? Damel kentongan Romo. Wah, kentongane kok kaya rondo. Lah ya Wonten maksudnya ki musik. musik nada pentatonis ngono lho. Ngono kok. Nggih. Kok menilek diomongi menilek bantah, bareng gede padha bantar bapak. Nggih. Tembang Anggere menika bareng wis oleh lekas oleh duit ini wongi selagane seje. Dadi sing darani wong ki nek tambah kayane ganti kelakuane tenan. Moneh wong lanang. Wong lanang iki tansah gregetke. Angger tambah kayane mesti tambah bedate. Ngono. Tony. Mula wong lanang iki antenge lek wong lanang sing rapati oleh rejeki ngono. Tuku rokok abot, apa-apa mlaku kangelan iki mesti karo bojo apik ngono. Nek pinter golek duit mending gedhingke ngono. Bojone sledat-sledat. Ya aga lekas oleh rejeki ya wis ngunjak iki. Ngono iki. Seluruh para dewan selalu diberikan kesehatan, rezeki lancar barokah, awet lek momong rakyate Pak nggih. Amin ya robbal alamin. Lendungane kaya wong suwepuh. Kula matur sembah nuwun Romo semoga. Iya, Nak. Iya. Apik banget tembang. Alhamdulillah cair kathah.